Pola mulu iki nyapo tuh. Tes tembok. Mending sip. Piye? Nyapo iki kena ya? Piye, pedesmu jare payu. Urung jal delokan kira-kira payu pirang kesanan lek tawa kemurahan. What? Kowe ngono, delok. Lah pedes lanang wedok. Lanang enak wedok eneng. Nek lanang iki biasanya nganu. Berok. Iya wis berok karo wis nek nganu jenggote bareng. Tetep iki kena ge korban ben. Apa nganu e? Wis desmu ya sik. Ya monggo ditingali. Ayo. Yo ngendi penemumu piro rega? Iya. Nah kae tak selak kamar. Hah? Itu selak kamar. Jadi kadang tuh. Nang kamar. Terus di kamarmu. Ya. Bantal berapa? Nek kadang. Delokok. Nang kamar. Bos saya kadang. Ayo. Iki wedhuse ning kandang. Rencanaku to sing kan iki lanang wedok, lanang karo wedok. Sing wedok iki tak kon tuku 30.000 lah. Sing lanang 5.000. Iki ndek ngene nek wong nowo. Cuman regane urung cocok. Terus aku arep muncul ngene ya ora penak to. Lah menurutmu piye? Rego sakmono kuwi. Bruh. Delok. Ya bingung ini. A few moments later. Bruh. Neneng di jere nang kamar. Nah, pusi percaya. Asu. Bruh. Jaremu wedhus meneng kamar, lagone ning kamar ora enak. Kowe ning kamar? Heeh. Wedhus sing ning kandang kok. Lho, jaremu ning kamar, jaremu mang. Makane wong digolek-golek. Kowe iki dilulu jan nang ngerti blas ate wong. Jan koyo kuwon. Endi wedhus endi? Iki lho wedhus iki. Sing kuwi wedok, sing iki lanang. Nah, rencanaku lek sing wedok iki tak dol 3 juta. Nah, sing lanang iki 5 juta. Kira-kira menurutmu penemu piye kelarangan apa piye? Ndek iki nek wong ngenyang, cuma regane panggan nang ngisore, dadi yo urung tak culne. Regane nang ngisore. Ngisore wedhus ngono ceritane. Hah? Iya, jelas to. Regane nang ngisore sapa? Berarti kuwi ngenyang, rego sing tak tawarne nang ngisore rego. Oh, ngisore rego ngomong. Nang ngisore. Melayu wedhuse. Terus penake piye iki? Wedhuse didol. Wedhuse karepku tak dol, arep butuh apa ngene ae. Didol kono kan enek Blanti anyar to. Nah, wong kan rong patek ngerti rego pasaran kampung. Apa kira-kira sing goro iki sing maune rego 3 juta tak tawakne iki, aja ditawakne 10 juta. Hah? Iki lek rezekiku dek gelem Blanti anyaran. Nice. Masuk kowe. Tapi ya gelem. Ya gelem dia. Yo bejo-bejone ae. Sapa ngerti gelem. Pokok diglowoni. Diglowoni ae. Gawane apa ngono ya. Gagaine kopi ping 3 barang wis. Anu paling. Gelem paling. Piye? Kamu nyalon rokokmu. Ya oleh ya. Iya. Ya merokok nganggur lho. Hah? Dire caramu ngono kuwi sesuk tak ngerai kopine wong-wong kae. Wis tak rayu lara bebo bar ngomong. Mumpung kopi sik larang. Padha ae. Enak, suwi seberang tahun nang rokokan. Wis ngono ae ya. Dadi ditawakne Blanti anyaran. Ya sapa ngerti rezekiku bae 10 juta. Hah? Ditawakne apa truk ngono ben ketok akeh, ketok gede. Ya. Gowo sampe karo truk barang ngono ya. Hah? Bayar truk ora iki? Wah, bolo dhewe engko tukane toko sak contoh ngono kuwi. Ngono ae. Ya wis. Ya apa? Ini berarti bilih iya, ini truk dhisik ya. Semoga-moga 10 juta nek ngetuk bakso karo nge umroh digeng langi. Ya, supir umroh.
Oke lah. Sip umroh nih. Aku mau umrah nih. Heeh. Umroh yang kulon kono. Ambang koran. Nyambung koran. Boleh kau gedang. What? Saya kalian yang ini uangnya saya. Dulu. Temor-mor udan iki piye iki? Kena ngep sih. Nganu kapan-kapan les terang lho. Yang kene ganti ya. Heeh. Ya saya. Yang kene ngep sih. Terus. Ya. Kan. Bisa ngopi. Kamu buat tengok kan. Dong. Lampanya kan. Bruh. Ibu guys, Kita yang ngomong listrik, kita kira listrik mentek. nganu ninu berarti apa deh? Berarti rasi itu, belum sudah ya. Benar. Jadi apa lagi? Jangan Bisa apa? ini komploran. Jangan boleh kan ya. Tanda-tanda. Kacau kan saya. Apa? Besok yang gini kan ada ayaran. Jo, Sore yo. justru Terang nih kalau sana bagus sana. Kau nanti terang nggak? Terang kok kira no. Sesuk berarti setelah hilang. Oh iya, sebentar terang saya berarti. Dan terang ya. Justru berarti kamu metu kadang gowo opo ngono. Kayak mulai suwi. Kadang mampir jenenge berarti ya golek dagangan. Kalau mulai ngantai-ngantainya nyindir aku nih. Ya, iya, ya ada rumah ya. Tapi yang lagi Alhamdulillah. kopi nih karo teh tak gula apa? Nah, yang penting enak. Enak. Iya. Iya. Alhamdulillah. Karo anu ya, disyukuri sih penting ya. Kamu waduh kali. Waduh ya. Oke ya. One eternity later. Nah, ya ngomong nih. Kita gula. Kamu bubuk karo saya kita. Iya, wes. Ndang enak anget-anget. Bae ngobrol dhewe. Gue dhewe bae. Nah, cuma wekmu. Sama apa ya? Rokok. Rokok sing gede iki pira to regane? Ki larang Iya. 10. Isi 16 isi 10. 11.000. Lagi isi 12.000. Wis 16 10.000. Berarti ya nonton ya. Pak boleh nang jem. Iya, dari nonton. Masuk itu sewe isine kacake 12 karo 16. Tambah saya mau tambah petang jendel kan? Oh, Dia darah tinggi. Boleh darah tinggi. Masuk rokok isi 12 karo 16. darah tinggi, ngerti ya berarti apa? Gacok kencate, ini mudun darahnya. Darah rendah, tak baik. Gacok ini, munggah darahnya. What the fuck? Darah rendah, Gede nggak bisa. ya ora, teori itu, teori dan logika. Kena dipraktek nih. Hah? Kena dipraktek. Ya kena toh. Ya nomor kayak gampang darah tinggi, ayo nomor. Tekan bawa curut buat kecil. Iya, bisa mundur darahnya. Iya. Tuh berwong-wong dari mungkin. Saya takut besok aja ngomong ya. Tapi sesuk nek ono tenan kene lho. Rene, saya udannya loh. Mau tak besok ono. Tapi lek orang nganu, peraturan terang berarti sesuk ayo yo. Yo, besok, tenang, besok tak sewane truk, siapa yo? Aku senadi, Yo iya. senadi kayu, bro, tak? Tapi awak iki beli aja sampai akhirnya nawarin gosak ngono iki wong ora gelem. Nah, piye? Ya, kudune wong loro aja mek sitok. Nek sitok ya kepalahan. Wih, tapi bujuk rayu lah ya. Iya. Kalau awak nyanyi-nyanyi Iya. opo.
Ya sok ya. Wes iki, serang nek. Oke. Two hours later. Hutan aja. Biasa ya. Tapi ya mungkin jalannya aja sore-sore. Mau hutan segala ya. Gimana mana? Mulai aja ya. Mulai dulu. Kasih. Oke. Nah, oke. Dia. Senang beli orderan sih so. Iya, Pokoknya pada deal. Kudu. sip, beres. Ya, keren. Bruh. 哎呦我的妈！